Dal jeman. Cak. Sarung putih, kudune klambine putih. Klambine putih hitam. Boh. Wek, boleh kotak amal. Cek duit kok ndi ya lali ya. Wis iki kok sing 100 tak go ning warung. Ning 2000 tak boleh kotak amal. 2000 gak apa-apa sing penting ikhlas. Sing iki sak menembane nek gak ikhlas yo percuma. Dadi sing iki ae wis. Dal cuman jamaah Jumat ingkang menuya, monggo kita sami ibadah menung Gusti Allah kanthi salat Jumat. Teka nggih aja keri, terus aja ngantukan, aja rame, aja mong dhewe. Nggih, monggo kita sami ibadah dumateng Allah Taala kanthi nindakaken salat berjamaah kanthi ikhlas, ngamal ngedoke kok amal ya kudu ikhlas, ngaji ya kudu ikhlas. Kan bapak kingking teko keri janjian sisan. Lah yo kan bahaya. Deloken kok ora dilingkas turu. Mosok to? Kan ra percaya. Jumatan aja ngomong. Lho, rak tenan, bapak kingking turu. Aja ngomong dosa. Arung. Yo. Mateng ane. Sing tak lebokne karo 100.000. Iku kok apa iki?
Muga-muga Jumatane sebar tak ijolne ning panitiane ning takmire lumayan. Iki lebokne 2000 sing 100 nggo ning warung. Bapak Kijing mau rene nyapa? Enten apa, Mbak? Anu le. Iki mampu lebokne kota amal keri meru. Lah iki lho, wis 100 iki dhuwitku. Oh alah. Iki dhuwitku iki kan tak lebokne kota amal. Meru 100. Ngene. 100.000 nek gak ikhlas gak entuk pahala. 1000 nek ikhlas entuk pahala, Mbah. Nggih, Mbak. Oh, iya le, sepurane sing akeh ya mau jan meru. Iki ki arep tak nggone warung. Ya, kalau 20.000 lek 100.000. Lho kowe awakmu tak men masjid mudah-mudahan wis apik tenan. Wis pokoke dirawat wujute ya ben apik ngono ya. Nggih. Wis matur suwun. Assalamualaikum. Oh, alah. Mbah Kingking teko keri ngantukan ngamal kleru dijaluk pisan. Aduh capek deh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Pentul Melian. Dan channel Bambang Bekingking. Oke.